Para kadang-kadang sedaya niki-nipun warga SS umumipun para sutresna budaya Jawi sampun ngantos bosen-bosen sampun ngantos wegah ngudi kagunan Jawa. Sinten sing nguri-uri budaya Jawa menawi mboten wong Jawa dhewe. Merga teng Jawa niki nek pun mboten enten budaya Jawa, mboten wonten seni Jawa, berarti wong Jawa wis ora ana. Ning Jawa kok ora ana wong Jawa, sing ana wong apa? Ya wong seje. Mula wonten unen-unen dek biyen niku zamane lailo wong Jawa kari separo. Iku pun bener, pun kelampahan. Tegese wong Jawa kali separo niku mboten kok wong Jawa niku entek resik ngono, mboten. Nah, kali separo napa? Kali separo namung gelegere. Mergo wong niku enten jiwa, enten raga. Nah, ragane mawon Jawa, jiwane kirangan. Nah, niku kula nggih mboten nyalahaken. Amargi sedaya niku krana kahanan. Nah, mila sing kula ajeng-ajeng mugi-mugi sederek-sederek niki ndang padha eling, ndang padha waras, ndang padha teliti goleki jati dirine dhewe-dhewe supaya besok ora kalimput. Pitutur-pitutur sampun dawuhaken bilih Ratu Adil niku wonten. Nah, sakmenika ketingalipun mboten dangu malih. Niki pun wanjine ngancik jaman adil pun wonten tengerane. Nah, supaya kita niku mboten diadili, monggo wiwit budidaya mawas diri. Niku mboten tiyang setunggal Ratu Adil. Tiyang tatanan sing diwastani Ratu Adil niku mboten namung setunggal. mboten kados presiden apa mboten nggih. Beda. Kirangan benjing niku sing kanggonan sinten? Tegese Ratu Adil, ratu niku daya panguwasane tanpa winates. Nah, sing diwastani adil, adil niku seimbang. Dadine goleki benere bener. Adil niku benere bener. Saksuwene manungsa tujuane arahe ijek mengarah menuju kemenangan, berarti Ratu Adil urung ana. Lah iki wis trontong-trontong manungsa wis kangen karo kebenaran. Arahe manungsa saiki wis akeh sing ngarah
Ayo menuju ning bener. Ayo menuju kebenaran. Nek slogane manungsa ijik menuju kemenangan, kuwi jaman ijik rusak. Mergo isine ya mok perang merangi siji lan siji liyan. Niku nek urung dipimpin Ratu Adil, manusa urung bisa mardika sing sautuhe. Nek merdeka ya merdeka tenan. Ya lahir batin. Merdeka tenan. Lah saksuwene iki awake dhewe selaku bangsa Indonesia iki jare wis merdeka. Ijik akeh wong bener dihukum. Ijik akeh wong lali ora dielingno tapi dianiaya. Ijik akeh wong sengsara krana dijlomprongke. Mergo isine ya mok pengen menang. Mergo tujuan menuju kemenangan. Ayo mbudidaya menang tapi ora ngalahke. Lahir ya merdeka batin. Nah iki muga-muga sing kawon nata negara, sing kawogan nata pemerintahan, muga-muga ndang padha nemokno dalan. Ndang padha nemokno dalan kepiye kanggo urip sing diarani mardika, urip merdeka, lahir batin. Iki ya mergo wis akeh dulur-dulur para tamu sepuh sing kersa rawuh wonten ing Depok mriki saperlu sharing, saperlu bawa rasa, tukar gagasan. Nah, monggo derek-derek redene niki pun wancine manungsa niki berbenah diri. Pun wancine nek wong Jawa kudu bali jaya. Mula asesanti jaya jaya wijayanti nirbaya nirwikara. Mugia tinebihna sagung bebaya sinaketa ing sukawirya lan karaharjan awit saking keparengi Gusti. Sapa kang tumindak ala ndang padha lerena ilinga jati diri. Ndang ilinga yen wong tuku iku mesti bayar. Wong nyilih iku kudu balekno. Nek ora gelem balekno besok rugi dhewe. Luwung nek disandang dhewe. Nek disandang anak putu mesakake ora ngerti dosane nglakoni hukumane. Nyangga sang Adil ora iso. Sing tuwa salah anak putune sing nyangga hukuman gak iso. Iku nek pun antri Ratu Adil berarti yang sepahe sing ndamel salah ya. Kudu wong tuane sing
nyangga hukuman. Lah mulane iki dina ndang ayo berbenah diri, aja sampai awake dhewe iki wong tuwa tumindak sing ora bener, besok anak putu sing nyangga. Tapi saksuwene ning donya iki ya ijek ana lakon ngono. Sing salah sing tuwa, tapi sing enom sing nyangga hukumane. Ana saksuwene ning donya, tapi besok nek wis ning alam sakbare donya gak iso. Nah, iku ya sangka pokal gawene. Pokal gawene dhewe. Iku sing urusan jero. Lah sing urusan tata kamanungsan, manungsa kudu teliti lan ngati-ati. Temen, tadine aku ngomong iku ora kok mung waton omong. Nek ora percaya, besok nek ana apa-apa aja sambat. Aja sambat. Iki wis akeh tulodo-tulodo. Mulane tembang aja lamis kae akeh tulodo kang demen cidra uripe rekoso. Mulane kudu eling sawiji budi kang suci. Iku tanggung bisa mukti. Mung mukti iki ora kok mergo donyane akeh tok. Donyane akeh, batine ora tentrem ya ora iso mukti. Kuwi wae ijek kamukten ning donya. Kamuktene besok ning akhirat aku ora iso ngandhakake mergo apa aku dudu pegawe akhirat. Tapi aku percaya jelas. Mergo nek ning akhirat manungsa wis ora iso ngamping. Nek saiki jek iso ngamping mergo jek ana ayang-ayang. Wong salah iso ngamping ora ketok salahe, sing ketok benere. Tapi nek nang akhirat gak iso. Salah ya salah. Mulane dipelajari disinaoni wiwit saiki. Terus upama ana sing takon, "Mbah, aku ki lha aku dadi manungsa nemen eleke." Kesalahanku akeh. Iso nek wonge ora gelem, ora nekat ya ora bakal kelakon. Aja meneh waktu isih tahun-tahunan. Carane tebus. Jadi tebus nganggo laku. Berarti sae napa kathah pundi antara laku sae karo awon ngoten. Senajan dosane akeh, prilakune akeh sing salah, tapi nek wong wis bener-bener tobat, bener-bener nglakoni tobat sing diarani tobat kuwi ora bakal mbaleni tumindak sing ora bener. Dadi sing diarani tobat kuwi manungsa sing wis tau laku ora bener terus eling ora gelem mbaleni maneh. Senajan ta weruh carane ora bakal mbaleni lakon sing wis kepungkur. Kuwi jeneng